Iya, tapi ya Mbak ya ceritane piye ra mudeng aku. Eh, Mbak Ida, Mbak Dia, sampean piye mboten sopeng-sopeng apa piye tumbas baju bodo? Iki lho, aku wis tumbas akeh. Aku wis Sobat Titin, aku liat online. Wis praktis, ora seneng nggawa ngene-ngene akeh meneh, repot ndaan. Lah Mbak Diah, sampean wis tumbas apa durung? Durung Mbak Ida, wong bajuku bodo wingi kan cek apik, cek iso dienggo, Mbak. Nek aku sih ora kanggo ya, Mbak. Paling ya wis tak nggo telesan nang omah. Ya wis ya, Mbak, aku tak balik sik. Aku meh buka-buka iki kelambiku sing anyar. Meh tak jajal. Dadah. Lah awakmu ki ora nyandang Mbak Diah. Setahun sekali lho Mbak Diah. Iya, Mbak. Kae lho bajuku wis numpuk wakeh. Aku norak bodo wis nyandang bendino, Mbak. Ora koyo sampean. Nyandang nak setahun sekali.